Ate wong ja, kagem Pak Nano. Ayo Mbak Her. Buka lagi Pak Nano nggih. Arep disangonin lho. Alah, jane ra penak lho, Mas. Gayamu lho, uripmu muter disangonin ra penak. Kemaki lho. Penyanyi miskin sombong. Penyanyi miskin yang sombong gini gitu. Oke, ya rombong gaya, akhirnya di wong sebandur Pak Nano guys saya mawon. Kagem Pak Warno dan keluarga. Joy Rawuh, medali saya mawon. Om Bendra. Ayo Mbak Putri, kalian. Pak Jajak ya. Asli pora takut kok mentel-mentelnya kagak menggiurkan ini. Bisa dicoba. Gah. Tidak tadi tunggu. Tadi palsu. Omongane kanca. Iya. Jare Pak Edi palsu jare. Palsu. Tidak percaya dengan kata-kata kalau belum membuktikan. Mas Andi kalau. Mas Andi aja. Nek kono ya. Masa Bu? Sabtu. Demit saka endi iki? Sabtu pandita ratu ring sliramu ratu siseku mungkin tresnaku
gayuh gayuh. Bangga Mas Jaya. Mbak Mio mana Mbak Mio? Mulane payu. Nek ora Mbak Hera ora iki. Sabtu panti turut. Awas, sing hati-hati Mbak Her.
untuk Mas Suri. Aja semalah wong bagus tresnaku iki ora bakal layu. Layu yo karepmu nek ra layu yo karepmu. Ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing Soko banyu mili asoy asme. Matur rasaku Mas Suri, Pak Mas Suri. Sesak mlebu sedeng. Sewindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku Pamit yo karepmu nek ra pamit yo karepmu. do wong ayu pepujanku ati susah ngomong kangen seliramu Rasa yo karepmu nek ra krasa yo karepmu. Bayanganmu Rino wengi tak anti-anti aku tetep tunggu kowe bali rasa kangen ora bisa mari among sira kang bisa nabani Kersane munggah nggih. Monggo Pak, ganti topi Mbak Yul. Yo. Ayo yo. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku opo sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa Tak suneri
setya satu tak enteni nganti saelengmu. Banyu ini campur sarang Indonesia. Taun nono winda nono tak enteni ing bojo ing tresno balem nangga bebasane mung kadon kadon sliramu wae. Ojo lali pangeliku. Nyaman janji-janjimu. Sodapan antenmu tadi. Tak anteni nganti saelengmu. Yes, Matur suwun. Mega. Yes, Bapak Mega ninggal katresnan atus bandhuwun berkahipun Pak Mega. Mbok menawi badhe derek dampingi Mbak Yuni Bakung. Nek kene adem ya Mbak ya. Mas. Merga ya nyanding para sepuh putih sepuh liya bata. Berkahe amin. Suwindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku Duh wong ayu bepujaku ati susah mung kangen sliramu Celak Bu Wita Ayo budaya mangga. dina wengi tak impi-impi aku tetep nunggu kowe bali ati susah ra bisa mari yen ragu sulit sing bisa nambani Aja semua lawang baku. Tresnaku kira Bayu tak diwane karo Bu Suli ya. Ya monggo Bu.
Nggih, marah. Jadi lagune Sing eling ayo. Katur Mbah Kagum Mbah Mariana sembah nuwun. Gubuk asmara caping gunung lali janjine. Pak Tarji minggah panggung monggo. Punten Mbak Yuli. Garap sigrak Gubuk asmara. Nganggo hae nondo.
lali janjine. Bisa kae. Cerita maya wengi nganti kaget aku Iki pamundutane sing nomor 3 lali janjine Nggih. karo Mbak Putri, Mbak Nimas, Mbak Bella munggah panggung neh. Nggih. Nduk. Sembah nuwun Pak. Nggih, matur sembah Mariana, nuwun. Matur suwun, Mbak Pak Marco. Kagem. Berkah selalu nggih. Amin. Amin, Allahumma Allahumma amin. amin. Maho catetan sakjroning Makasih lo ya. Lali janjine. Mbak Nimas, Mbak Putri, kalian Mbak Bella. Kita ketil-ketil ya ampun. Yo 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 yo. Naijane ra kerja ra mangan. Iya ya. Dina minggu sing tak kuwi aja. Ning apa Pengawalan Solo. Karo disambi ya, ngaturne Sungai Rawuh ki dulur-dulur Leo Batairing Wetan ya Nggih, rawuh. Mas. Bapaknya Mas Rian Nggih, rawuh. ha-ha. Terus Pak Nardi ya pun Iya, rawuh. Sugeng rawuh. Nggih, terus juga ki sing nembe rawuh nah ki sapa nek lali kudu. Niki enten dari keluarga Sambiranggo dan Mama Andre Nggih. sama Mama Bu Mas Wawan. Uri. Iya, Ah. Bu Mas Uri. Biasane kok kuwi ya. Niki munggah bar niki nggih, Biasane Mas. ngono. Iya. Ku karo Mama Nupa sekalian ya Iya, rawuh. oke. Dibarengne ngene Iya, ya. Mas. Ki tasih jangkepe dawe Mbah Mar lali janjine suwuk ngene ya, Nduk. Oke. Mangga. Janjani kowe ni. Ja. Saja nyepi. Iya. Nanti kusuk karo wanita liya. Sembah nuwun Mbak Nimas, Mbak Putri, Mbak Bella. Ingkang saged nembang selawat obati monggo sareng-sareng kesane antuk berkalan sapati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
nuwun Mbak Haji. Maca Quran sak maknane salat wengi lakonono wong kang saleh kumpulono weteng dina ingkang luwe dikir wengi ingkang suwe sapa bisa nglakoni amin amin Allahumma amin. Allahumma amin Mbak Wil ya. Izin lebaran Mas. Pripun? Izin lebaran jane aku ya nunggu sik bening-bening. Ya wayah iki golek kuliah ya Mbak Wil ya. Ana limang perkara maca Quran sak maknane salat wengi lakonono wong kang saleh kumpulono weteng ira ingkang luwe pikir wengi ingkang suwe sapa bisa nglakoni
diparingi. Nggih. Iki lho mesakne papahku. Kunjuk kagem Mbah Sati. Kowe pengen tindak rontenan nduk tak derekne. Ah ya. Sendalan ya. Ah sendalan kowe. Putih saya nggih. Elo. Yes, sekalawuh saya mawon. Bapak Among rawuh sudah lenggahan. Waalaikumsalam. Waras, waras.
Putri. Halo. Salaman Rut tukang cerah putus ya. Nyapa Mas dadak salaman bareng ke? Sing penting kaya aja iki wae. Aja, engko aku naksir Mas nek karo sing kuwi. Lho kuwi. Jare sanake loro. Ya kuwi ndek bojo, makane aja. Bojone sapa? Mbah aku ya ora roh wis bojone sapa. Kayane wis detik-detik iki, Mas. Coy. Ya, sini tak kenalke sik Mas Andi. Iki nyuwun sewu Bapak Ibu, iki sing nyuting cerah foto Jakarta iki bojone Mbak Putri. Ora bosen-bosen bener keloni syuting wae. Ah, bujang iya anake loro. Kowe nyuting liyane, bojomu ganti syuting bos iki gede ya. Put, tembang sik. Wis salaman karo Mbah Kung. Nggih, tak jak mlaku-mlaku neh. Atas sembah nuwun nggih, Kong. Nggih, sesepuh Mbah Warso rawuh, Pak RT rawuh, Pak Wito nene ade ya jan. Ngaliwat aja. Bu Suli, Mbak E, Bu RT. Kakung, lahir batin. Nggih, mohon maaf lahir batin. Kadang eneng. Fitra. Hah? Dincem bojoku ora apa-apa kono ki Mboten. bujang nek koyo ngene. Aku ki Kowe iki rono to ndi aja rene to ndi, kowe iki nyeteng nganten wae. Kowe kok senengane ganggu wong mbet gawe wae. Kowe nyuting kono wae aja nyerak-nyerak bojomu ya. aku kerja kok ditutkir Iya, Mas aku. senengane kok, Allah. ya. Jan, Ora waleh apa piye? Jal kita. jane. Piye maksudmu? Anu kleru. Jol ke kamera. Kamerane yo ora iki. Yo ora. Tulang punggung. Ya, Kena alhamdulillah. nggo nyicil. Panas-panasan, Mas. Ah. Bot-bote golek duit. Iki dirambungne terus bar iki gek matur Pak Wita karo Pak RT. Yo celak panas yo. Monggo Kene ya Pak. wanci Sik ya. Sik ya. Mas, yayangnya sapa iki? Yayange anak. Kerawuh bosku masih Baji kerawuh Baji. Baji Jono. Sembah nuwun kagem Mbah Sadi. Kagem Mbah Damin dipun tangga Pak RT lho. Iki janjine wau nggih nderek minggah lho. Duh wong ayu. Kalih mirsani Bu Suli Pak, ngoten niku Pak. Iya gitu iki ya. Ya Bu Suli no mosok aku. Padahal Pepujaning ati. Mbak nih Mas, ki Pak RT didampingi no. Kaya ngene wong nandang asmara. Ditayub napa ya? Tu dewa Jawata welas sono mring wah mami besok kapan katekan jejer lan wong ayu Kasembatan nggih Pak Wito jejer wong ayu cilik-cilik ning metengan. jejer karo wong ayu ku Kowe kene ngomong kok rumangsaku Bener. bener. Oh nggih. Mangga. umpama nonah kuda tan
tanpa prau sasadoro den potri Nano Nidam Sarias Moro kita dom memberi dewe-dewe ya Pak Wito karo Mbak Nimas Mbak Putri kalih Pak RT biasa ta nganggo Mbah Damen karo sing Wonosari oke masuk iki bangga Nidam Sari Campur sari banyu lili WKD audio matur suwun Pak Wito itu saya nangkel mangga Mbak Yuli kalian jumeneng Mbah Damen Pak RT mangga setiane kelakon umpama sliramu Mbak Somo karo Mbak Bella
nalika nira ing dalu Catur gawe Mbah Somo kangen ing ati bablas Sapa burung Mbah Somo Mbah Sali monggo kangen ing ati Mbah Kong Monggo mlebone. Aja Semelang wong bagus iki arep kayu ora suwe aku bali bisa somanting apa ing sisihmu. kangen ing ati Mbah Matur Somo suwun Mbahku. Pak RT monggo dipun lajengaken Nggih monggo. Aduh. Nyeri otot Mas. Badan pegel-pegelin udah. Nggih, Mas. Punggung nyeri Mas. Minum Oskadon SP. Wes. Slicen. Sing
karepe Matur suwun Matur Bu sembah Hadi nuwun. Jono Pak RT Mama Putra